Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu ya mung ana kowe ning atiku. Tresno ku mung kanggo kowe. Om Antasena buat semua. AS Production. Ini satu persembahan tepat bersama dengan Antasena. Dupie mane anggon kumboteke tresno iki tulus ramung godolana wis tak perjuangke nganti bingung kudu piye pengen kumung siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bukti, kabeh wis dilakoni kudune kowe ngerteni. Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Bye.
kau.